elek ning tumindake sing apik. Wes penasaran silahkan disaksikan. Bos. Iki Ganong Laka ning Tlatah Ngayojo. Anane wong siji. Jenenge anak desa. Anak desa. Oh, anak desa Tulen. Nek disingkat Ades. Andes. Kaya wedang putih. Ades. Air mineral kan ono Andes. Zo. Heeh. Wonge iki alon-alon. Soale sinambi golek sedulur. Ya oke. Yuk. Wes ketok ngarepe raine topenge sirahe ya wis ketok separo wis jelas sing wong sing ngarep ki pawakane sport dina-dinane nge-gym sik Yo. Ya. Oh. Monggo sugeng rawuh Mas Andes ya. Wah, rapi banget. Ya. Oh. Oh, siap. Oh ya. Hey. Asik. Oh ya. Oh. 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 Oh ya. Oh. Oke. Oi. Hop ya. Os. As. Ha ho. Ha yo. Yo. Ho a. O yo ya. Oh. Iya. Mulai. Ya. Sik. Oh.
As kemeriget. Hey. Hey. Oh, ya. Oh, oh, untune gringgingen. Ya. Aku jogangan celeng. Nek arep pengen jegur. Oh ya. La. Oh. Tak kandhani iki lho nek omong tak kei mic-nya. Oh, dadi niki ana mic-e, dadi suaramu ki biasane elek nek nganggo mic kan dadi apik. Ayo Asik. yuk manam jupan Gendang tak. kepriye Kepriye? salam Oh, salam. Salam Ayo. ditungi, Bang. iya Ya. jiro lu gitu bareng Jiro. siji aku ya Oh iya. bismillahirrahmanirrahim kepriye salam kalau tabi angel kepriye ya Aja lek muni wes gendangnya. angel lek aduh tabi Aja muni. wes lek angel lek Bokonge geal-geal ayo terus ya. ayo hawane salam sik ayo Ibuke milu. nunggoni awak dhewe ayo met Kene mengo milu. Kaya ndulangi putune. Malah sik. ala dedek imi tapluk kene aja Lah iya. ayo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. alhamdulillah met Alhamdulillah, Nggih. awak dhewe tekan ndi kene met Mbuh. lah kita agam sapa Hah? Aku milu kowe. aku milu Kowe sirahe aku buntute kok. Nek awak buntut dhewe kan tekan kok ndi ke live perform Met. Aku nek bahasa Inggris Aja diwaca. aku kejawan untuke rada angel. Untuk mungkin nyagoli. Lah iya, ke beksa wiji manunggal. Jatilane. Lah iya, desane ndi? Ndi, Bu? Hah? Ayo, Wijilan. lah didongake iki karo masyarakat. Bani Raya. Iya. Utabae minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Lah iya akeh lupute. Kupat Janur itu. kuae. Apa kecel? Tuku kupat apa? Tuku kupat kuae santen. Iya, De. Menawi lepat nyuwun ngapunten. Iya. Pundi sakete? Aku gantian, Mas. Aku ke cacil Iki termasuk kayak kupat ya. Heeh, kupat. Tuku kupat janure tuwa sedaya lepat nyuwun pangapura 100, Bu. Aku tambah 100 ya. Lah kok tambah Aku muda. 100 nih. Jadi nek digabungke 150. Yo. Heeh. Mangkat dulu kaya 150 to. Yo. Lah iso. Nggih, acarane napa? Acarane kaya nemu nugel manuk. Nugel manuk. Oh iya. Manuke sapa? Mau sapa? Dek, sapa mu? Ndi mu dike? Ndi to? Dek, Oh niki lho, mboten. kudu kes tuwa. Oh, lah iya. Ngawur e. Wah iya, tak Dek, kira. wau ndi sing sopet nika? Dek, Dek, ndelok nganone, Dek. Bar sopet kaya ngopo, Dek? Doni resa. Ora, Ajare to anane. nek bar sopet nek perubahan. Iya, endi Ayo. yo? Sing sopet wau. Kon mriki. Dek. Hah? Pripun? Napa? Rubahe beda ya. Lah kok iso, Pak? Oh, Ya, orang coba Jakarta. ono. Hah? Orang Jakarta dia. Orang Jakarta. Allah, kamu di mana kau? Abang, Iya. kau di mana? Kau sudah disupit ya? Di mana Terus, kau, terus Bang? burungnya bagaimana Ya itu mabur-mabur.
Pada empret apa piye? Lah piye? Dan gue nggak tahu di sana kan lama kan di Jakarta gua. Iya. Iya, saya minum teh gendul. Di sana? Iya. Oh my god. Iya kan saya nunggu penter. Iya. Mabuk nggak? Mabuk Wiki, nggak? Wah, mabuk ya teol. Pundi niki larene? Mana? Mana ini? Napa kayak Dedek yang kipas-kipas ngono? sudah ditugel mau. Heeh. Saya ditugel apa nih? Nah ya, mana itu? Pundi niki? Oh itu. Sing di. Itu. Apa? Di sono. Ratu itu tak iki. Dek. Lho. Malah Nona. Alah, nama siapa? Aprilio. Sinten, Pak? Aprilio. Namine Aprilio, nggih. Tiange teng Jakarta. Ning kene terus dicopet ya. Iku juk wong ning kono juk. Ning kene iki piye? Lah kira copotan ngono. Lho coba gudule. Dadi mak kula sepet kula teng mboten mriko ngono. Copot. Dineke. Ya wis. Heeh. Iki endi to? Ora metu ya tak Cik. anu. Koyone gek bar sopet iki gek Sing pundi, loro Pak? kok. Oh, sing wedok niku. Uduk. Sik tenggone met, kudu tekan kene. Napa? Dik Mumet. Oh, nggih. Didik tasih Mumet bar ditukul mah Mumet. Heeh. Ya udah, saya doakan semoga jadi anak yang bakti dengan orang tua. Amin. Rezekinya melimpah. Amin. Sehat selalu. Amin. Lah ngono to, Met. Nggih. Awak dhewe iki ndongake wong supet ya ngono Lah kuwi. iya, manjur ora? Perjuangan sebagai anak lelaki. Yo betul. Kaya ngopo rasane bar disupet ki ngono kuwi. Upo enak inis. Inis gundule. Lah piye Nggon aku kuat 3 dino. lah kok iso? 2 dino tak gebat ngon. Pies melentung gendelen, Met. Wong kowe iki ya aneh bar supet kok badminton bareng. Kancaku ajek badminton. Lah piye? Kamu kan nganu wis sembuh urung? Heeh. Aku yang ngomong wis. Heeh, langsung. Langsung aku badminton nak ties. Iya. Ties lawane wedok, Met. Heeh, piye? Wah, yo langsung ngono. Semangat. Langsung semangat gali kok ngono to aku, Met. Doke gede. Hei, Iki lah, iki lah. Lah iki. Lah iki. Oh, nggih. Udu. Lah iki Nggih, kok bedek Aprilio tak dongakno muga-muga tambah gede. apa gede Pikirane. pikirane. Ya kowe. Ya wis, awak dhewe wis ndongake ya wis. Heeh. Kudu menghibur masyarakat Menghibur, kene, heeh. masyarakat Wijilan kene. Wijilan mriki. Awakku yo pernah main ning daerah kono kuwi, Met. Napa? Kono kae kandang sapi ngono. Kan ngoroki tletong apa? Lah piye to? Jane Aku ki ra sapi. tletong. Walah. Tak idioni tak Ugano. Ayo. Wireng ngono. Lah iki bibit-bibite iki Sing ono. ndi, sing ndi? Iki paling subur iki. Kok iso? Iki. Sing ndi? Lah iki paling Oh. subur. Kok iso Iki subur? termasuk nek wis gori saking matenge kok. Heeh, garik tibone ngono. Apa piye? Ono. Apa maneh? Sing kat biyen ya ono ya iki. Kat biyen dadi rese, ra muda-muda. Kuwi prihatin, Des. Prihatin. Iki kok ngarepe rada gedhi, Wet. Napa Nah, nih? iki rada gedhi, Iki? rada apik iki. Oh, Iki rada apik. Hah? Sing rada apik endi? Sing iki. Iki lumayan lah. Ayo koemu, ayo. Kuwi iki sing ana nek bojo mesti bojone gal kuru. Lah ndi? Iki. Wah, kok iya. Kok iso? Iki Iya. ganas iki rupane Ganas ya, iki. mbok gajal kowe. Lah, piye? Bojo karo kowe. Ah, bebek entek kabeh kae. Wah, Ayo wah. kerja ora? Takoni. Jal. Iki Galak ya tenan iki. Galak iki. Heeh. Udune iso dipagri ngono iki galak. Lah kok iso? Aku tak pagri nang dino jempot ra Lah, kuat. Wong ngono dipageri ya Ora tetep. iso, brongos Nggo iki. seling iso ora? Hah? Seling. Derek butumu. Derek butumu. Nggih, Ayo. yo. Saiki lagune wis, Met. Lagune, yo, heeh. Heeh. Iki kan lagunemu bapak-bapak ibu-ibuke do lagune Jawa. Meres PKK. Ora Pak idoni malah wah. Lah tak Kok kira. iki lan Jawa to, Met. Heeh. Kowe Aku yo lagu tak Jawa. njaluk tombok kangen tak Tombok baleni. kangen, yo. Sik tak ral sik, Met, ya. Ya, heeh. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wes. Kok sik donga iki tenan iki nek ora tekan jerone. Wah, aku langsung ke sing apik. Al-Fatihah bareng. Bapak Alfa. Sepi rasane waktu biyen ucul dhewe nglangut terus eling kancane. Ayo Met. Ayo dhuwur. Zaman semana yen dolan rame-rame guyub rukun seneng
ini. Luar biasa. Ngene ya, Mas ya. Ayo. Gitu. Iki ayo karo iki Mbak, Bang Wedok. Karo iki. Niki. Ayo Riko. Tombo kangen iki, Dik. Beksa wiji mandul Indonesia. Sajase. Ngene. Rawa, ayo. Hit. Raja lali. HP Pak. Lali ya, Pak. Nanti. HP. Ada. Sasat ngimpi durung bisa tangi rasa kangen wis bisa mari wis telake bolong delok. Oke atur nuwun Sami-sami. berarti 50 100 ndi Bu mau Bu Endi? Urung oleh pisan Urung enek gendera mabur ngene, urung pisan kok. Lah iso. Aku wis nyanyi Wis, to, Men. ah. Gantian kowe sing nyanyi. Aku nyanyi. Aku tak Bubar go- kabeh iki- ora nek aku Iki nyanyi. tak gone kabeh. Iya. Tenang. Ayo. Yo. Ayo para wanita kita tandur larian. Ayo. Supaya Tandure bisa lemu-lemu itu. kaya bapak ibu Piye ning maton ping 3. supaya tandure bisa lemu-lemu. Ayo. Ayo. Toto. Pak Komandan sampun nyempret. Ayo, set. Ayo. Yo. Ayo. Yo. Iki baris. Heeh. Ini, ayo baris. Nah. Ayo angel munggah, abutan. Ayo tangi po. Tangi. Ayo Marmono. Ya ayo lu. Nek Malah angkrem. wong cilik iki banyak bergerak. Ben tambah kuru. Men tambah kuru. Ayo. Meloni kene. Sik met, tak tes sik met. Apa? Baris 2, baris 2. Heeh. Heeh. 2, Mbak, 2. Sing gedhi karo sing gedhi. 2. Sing cilik karo sing cilik. tengah. Ora ketok mendelep. Kene. Rada geser kene ora. Ayo, set siap-siap. Dirungake. Oh, iki met, angine teko met. Lha apa? Ini. Nah iya. Ayo. Mekar. Assalamualaikum. Hadir. Hadir. Lah piye? Idoni. Ayo. Iki dirungake. Saka ngisor sik. Ngene sik. Set. Kepiye to? Wong Ayo, kon Pak. Dengar hati, Pak. Ayo. Siap-siap, Pak Met. Mudun sik. Set. Kira. Mudun yu. kudu neng Hei. aja mengkeng. Ngene. Sikile pekeng-kengang. Nah, sik tak cek sik, Met. Cek e apa? Lho, kok silit pitike ilang siji? Lah piye? Silit pitike. Kowe mbrodoli, Ndes. Iki brodolimu. Nanti ilang ora? No, Silite Met. pitik. Nah, yo. Kok brutu ya. Oh, iki wis iku iki wae merek dibantes. Oh, kok datang. Aja di, Mek. Ya. Ayo. Delok sikap sempurna. Bener.
Senyum ya. Dites untune sik, Met. Di. Dites. Berarti saka siji, Des. Saka siji sik. Heeh, ben ketara. Nah, iki. Ayo. Kene. Des. Nun. Ah, untune sik maju kowe, Des. Iya, meneng ae. Ayo kowe kene, Met. Kowe milu aku ya. Oh iya. Senyum ngono ya. Senyum set. Kowe ngomong kono. Senyum ngomong nyong ya. Ki piye to? Maksudnya kowe senyum jalan Oh. kene lho. Ya. Hei, kowe akon kene Akon, nyok. Ayo. Senyum, Mbak. Nah, abe. Guyu le. Guyu. Hi. Ya wes, kene. Ki beda, Met. Sing loro beda, Met. Kon ngene, Met. Sing piye? Ngono. Oh, kukur kono. ya. Sing loro biasane rada gatel, Met. Ayo. Kukur. Kukur. Kepalamu Sik ngono. Sik ngono. Di ngene, Mbak. Lah aku ayu-ayu ngono. Ayo. Ngene. Ayo, ngono. Sik. Ngono. Isi lupat. Isi. Ayo, dirol. Nah, sip. Sing iki beda meneh, Met. Sing ki piye? Iki beda meneh. Rodok ngegol apa piye? Ora, iki tangane rada sing rada Ngeteng-ngeteng ngene. ngono. Oh, ngene. Dadi kan iki ana gerakane ku, Met. Oh iya. Seko Iya. tilik Nah. ki ono kok dadi Kono, gerak, iya. kok dadi gerak. Heeh. Tenang Yo. wae. Ayo. Tangane manam jupan. Tilu. Nah. Sing iki sing terakhir kan rada abot, Met. Ngentut Men wae. olahraga, bukan mobil, Berat Met. ngono. Nah, iki, Met. Ngono. Ayo engko ngising ora kuwi. Oh. Lah sing Yo. iki rada angel, Des. Oh, iya. Wong ngono iso blok ngono. Ora. Wabot teng Ora wis bemper. tenang. Ayo. Yo. Ping pindho. Sira lu. Ayo. Kene, Met. Ngandani siji kira Aku tangan. wedi iki. Wedi ati li. Wantil aku kontal lho. Ora, ayo. Mana pindho? Sira lu. Siji. Ayo. Ayo. Ki aja delok kon dongkrak apa piye ta ya? Dongkrak padhe. Yo, siji, loro, telu. Satu. Ayo. Ayo. Sira. Ayo. Menurut. Siji, loro. Set, Hah? ayo. Sing siji wegah. Wegah. Peceret. Oke ya. Saiki tak tung gendang. Tak tung ya gendang. Nah ya. Ayo ibu-ibu Oke. RT4 kekompakannya yo. Oke, saka siji. Tak tung gendang. Tak tung gendang esek. Tak tung tuwel. Tak tung rumbut. Oke ya. Yo. Oke ya. Esek. Yo, dites. Manam jupan. Sek tak gendeng. Tak Ayo. tung esek. Nah tung tuwel. Tak tung rumbut. Ayo. Sek. Hop. Dah. Iki kok wayu-wayu angel lho, Des. Aku harus gede-gede mburi kuwi. Wis bener iki sapi ta, Met. Heeh. Dadi engko ana gerakane, Met. Tak tung ngene lho dadine. Tak tung dundeng. Tak tung isik. Tak tung tuwel. Terakhir, Met. Rumbut. Kenapa? Ya. Ayo, heeh. Ya, tak tung. Heeh. Dah. Det ayo tak tung. Ayo ibu. Gendang. Ayo. Tak tung esek. Tak tung tuwel. Ayo. Ki pancen sing tuwel-tuwel karo berat-berat ki angel kok. Wong kok tuwel-tuwel Ada Met. Ya wis. Met, dibantu kowe, Met. Heeh. Kowe sing nyanyi, Met. Aku tak ning burine, Met. Tak senenane, Met. Ayo. Nyanyi kowe, Met. tuwel-tuwel. Piye? Piye nyanyine apa? Basae. Ayo. Kepiye? Nyanyi Yo, kowe apa? nyanyi dhewe. Oh ngadeg dhewe aku. Nyanyi dhewe kok ngadeg dhewe. Ya ngadeg sik. Set. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Kok iso? Aku nek sing plenthuk Iki nek balonku ada 5. Heeh. Lek joget ra kok ngono. Lah piye? Ora ngene, Met. Lah piye? Ngono malah payah. aku seneng sing mentul-mentul kok. Ayo, nyanyi, Met. Biasa. Ayo. Ayo. Kidul kae apa manuk Baladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca Mari ngadeg. ning agama Ayo. ben uripe ayo Duduk komen. Ya. uga mulya kidul kae apa manuk Baladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat le agama ben uripe ayem tentrem muga mulya
Ah, Weh, giliran kowe. giliran aku. Ayo. Ekstra ya, Met. Iya iki. Biar telai bodol. Sabar. Ono duit cek yang roh. Ya, cek, Met. Tak lebih ini ndak hilang. Iya. Iki udah gradel iki. Iya, karepmu Des. Lumayan. Ayo, Yo. sap. Sino no? But. Apa? Ngomek silitku dikeng. Yuk. Yo. Apa lagu desa saya, Met? Wayang ngobrol apa? Yo. Ben semangat. Ada lumut. Aja kebenar juga tak aku ra iso. Lumute kula mon tak kosoi, Pak. Ayo. Yo. Ayo ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Arep. Aku rasa ngising to, Pak. Darani nyanyi karo jogetnya orang ngeden kok. Gantian. Kok panas barang sope akon iki. Ayo. Gantian. Bisa naik di rampung ini. Bisa. Ayo. Ya. Ayo. Bisa. Ayo. Ya. Ayo. Capek. Sampai. Mau ana lagu nih, Met. Apa? Adikku. Ya. Adekku yang ku sayangi. Asik. Apa yang kau tangisi? Mari kita bersama menari lagu yang menarik hati. Soleram. Tangan ini dong. Hei. Soleram, ada yang manis, ada yang manis. Jangan dicium sayang, kau dicium merah bibirnya. Kok Lagi model rock ya? Model Rock yang iya. baku. Balik. Oh, capek. Iki wayahe awak dhewe luru dhuwit, Met. Wayahe awak dhewe luru dhuwit ya, Mek ya. Nek oleh. Oleh. Matur Ayo. suwun Bapak. Iki wis tribun resmi ngene-ngene iki. Ayo, Met. Iya. Wayahe dhewe bekerja. Heeh. Ya to, Met. Piye Ngene iki ya, carane? Met, awak dhewe iki menghibur bicarane to, Met. Ibu, 50, Bu. Aku kita mampu duit. Mampu duit. Ya udah. Duitnya mampu apa? Apa? Mampu telek apa? Ora rodok nganu, rodok getir. Iya. Berarti ke setengah Iya. Yo. Ayo. Adi ya, Mas. Hati, Mas. Iki juara 3 ya. Amin. Ya. Yuk. Yo. Polke. Hujan duit. Kebyur. Iki lah. Kebyur. Duit. Kebyur.
duit kebyur duit duit wis ora weruh duit ana Rara duit. duit duit Sik gamel ki njuk piye kuwi? Lho. sakarmu sing penting duit. Gek dok piye kuwi? Iki lho. Iki lah, pet oke kopet lah. iki. Heeh. Komet. Ila. Kita cilik. Oh. Disusul mbokmu, Des? Heeh. Iku digawake apa kae? Ora sih mbok gak kacang. Rangsum. Oke. Ya alhamdulillah. Matur suwun Ibu kacang Ibu. Non. Ngenai wedi aja wedi, Dik. Mboten pun jinak kula. Ayo. Oke. Ayo ngene. Ayo. Kene ono neh ibune kae. Es. Oh bener dikembangin tak dirusui tuyul. Iya, terima kasih Bu. Berkahnya Ramadan. Kok Ramadan? Berkahnya Fitri. Ya Ramadan ya Fitri. Des, THR. Wes oleh sekarung. Hoi. Oh, terima kasih Bu. Yo. Ya. Oh ya. Iya lah. Ya.